Turun. Ora masalah lek bake ora Iya, bake gak apa-apa, suka. Gak suka. Oh ya, bake pecah. Berarti memang bake pecah. Iya, memang bake. Nyapa to biayaan tak jikok duwe-duwe mau karo cangkeme ora usah dikum ning kono. Wah, iki lho teorine nyong. Ben kono kalah siji kok. Taruh situ. Oh, enggak masalah. Ora masalah ya. Yo. Di kebunnya tengah aplok dah. Bukan ngono. Ditepek. Ora masalah. Kowe mati umat aplok. Yo. Tomongi versi pop mas biasa ya jazz barang ngono matami ayo kita idelik nih barang lho lah wong ning kono kuwi kok ora iso diwok cangkeme monyok kok mas ayo deh oh goblok putih lambune enak goblok. Ambune mana-mana pete opo. Rong dino ra sare muncul. Ambune beadem. Elek ayo. Arep
petir mangkok. Kale, ditambahin kale. Oh, yuk. Yuk. Yeah.